Lesus kali
Kapolsek ingkang wonten ing Kabupaten Cilacap mriki lan aturaken panuwun dumateng perangkat ingkang wonten ing kauripan izin mriki sampun maringi izin kula saposo sampun lagi teng mriki lagi perkataan amargi wekdal sampun sonten amargi wekdal sampun sonten mriki kula samangsa badhe ngaturaken tarian menika dipun labasaken utawi dipun lajengaken catur tunggal utawi laisan utawi tole-tole mangke sampun tole-tole dipun lajengaken mawi catur masal monggo ingkang badhe tumut hormati angsal kemawon nanging sami jagi ketertiban lan nuwun sewu mbok pilih mangke ingkang badhe ngambil kritik mriki boten dikekaken nggih bagi khusus bagi para kader yang sedang turun budaya itu monggo para kanyong para talang disiapaken piranti kangge kegeladen pariwatan ing sonten menika lagi monggo para guru kula aturi nyiapaken kedutan dumateng Kang Simon monggo dipun bantu para anak monggo bayu dipun siapaken sepertine lan monggo dumateng dalang iki dalang anyar iki setunggal menika dalang enggal sampun interview wingi niki lulus kali interview dipun tumutaken monggo dibantu dalange iki seneng aku nggih niki mbok pilih mangke anggene wuru menika cara anggene kula niku kemereg. Cara anggene kula niku kemereg ngapunten niki sampun atas tradisine Purbalinggahan menika niku. Lan nggih monggo ingkang saking tlatah Cilacap mriki lan sak panunggalan ingkang badhe tumut ngramani angsal kemawon monggo dipun sengkoyong sareng-sareng kula sakanca saking Purbalingga kula nuwun amit sewu assalamualaikum. Bok enten kelinta-kelintune tembung. Kula aturaken pangapunten. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim.
lain cindung cinakut sing mandung kalaten mul kanyung
Tapi jenengan ngendang. Lho, udah kaya kue. Wong gebean pengen ngendangi nyong lenggeran. Mulanya aja doyan mabok. Lalang karanda. Ngapa? Nang kanang kene pada bayar nah bocah kaya iki kok. Ujarku ketemu kawit bocah tekan aja menesi pada baik kayak kue. Jan. Iya, tahu cilik ya? Berarti sih tua. Iya. Oh iya, pemundutan ya, belok larasnya belok. Belok. Iya. Apa ye nyong manut sindene jajal. Iya diwehi campur sari benjol apa gelem iki. Ya apa gelem iku iya. Lagi mabok to ora ngrokok ora kayak mau. Iya dadi baras. Iya, jorna. Ya pangenan untuk gentak gembrang.
disit, bandan disit sedela yo. Cerolong. Sitakna meng velo. Apa maneh? Wis zamane ya. Wis zamane ya. Ayo wis zamane Kang. Tutuk gentak tungtung. Ayo. Yo. Asik, asik. Was prene yo
Nggih. Wis jamane dadi peluk maning bae. Nah. Apa sih lah. Iya. Eno garip. Oh, iya. Oke. Iya nyoba pantir ngomong kon melu ngomong eneh lah. Siap. Cik, iya, pripun. Karep ngomong apa jajal? Nah niki sing jelas nggih permisi rin. Oh iya ngono. Kali- Nyemau wis iki dari Nggih. bahasa Indonesia. Oh iya. Bisa. Niki carane saya mengucapkan terima kasih terutama untuk siapa? Wahyu Jayaria. Jayaria ya yang Iya, telah dari Teras. mengundang kami satu grup dari Turunggo Krida Budaya dari Desa Pagedangan, Kecamatan Bojongsari, Kabupaten Purbalingga. Iya. Purbalingga, Iya, ya. Purbalingga. Turunggo Krida Budaya. Budaya. Nah ini hadir di sini khususnya masyarakat Cilacap nih. Iya. Saya mohon izin tentunya ya para pecinta seni atau sesepuh-sesepuh seni mriki ya, terutama ya penggemar ebek ya. Iya. Saya mohon permisi. Kula nuwun. Kula nuwun Nuwun tentunya. 1000, 2000, 3000, Nah. 4000. Dadi. Nggih, matur nuwun. Siap ya Pak. Saya tentunya dari grup ya, mohon maaf bila mana ada kesalahan tentunya ya. Kami maklumlah kami masih belajaran nggih Pak. Nggih carane monggo sareng-sareng pencinta seni. Ya terutama dari Korwil, dari Pesugihan, saya mohon izin, iya. matur nuwun. Jadi ya. korpile kon munggah eneh Nggih, debatiri iki monggo mriki. tamune Nggih. debatiri eneh. Munggah Saya- eneh ta. Monggo sareng-sareng Kowe nek mriki. metu eneh iki, Ya. metu eneh melas. Iya. Bisa. Mbok Kita ketemu. sama-sama di sini Nah, menghibur untuk Ah. masyarakat sekitarnya ya yang Ah, ada iya. di sini khususnya dari Cilacap dan Siap. Iya. Oh iya. kita saling jaga. Siap. Bisa. Oke. Oh iya. Ya, Dadi monggo. Yang beres. penting kita sama-sama terhibur. Tujuan kita di sini tentunya untuk menghibur ya. Nah. Kami dari yaitu Wahyu Jayaria ya berusaha hadir di sini untuk menghibur panjenengan semua ya. Mudah-mudahan terhibur ya dan kita sama-sama menikmati ya, apa yang kami sajikan. tentunya. Saiki iki sing ngendi ki EBG Dari- yang kelalen nyonon mbek tau melu dadi. Ya niki cara niki desa ini Desa Pagedangan, Oh. Kecamatan Bojongsari, Oh, Wabong. iya. Wabong. Ya. Nggih, Purbalingga. Ketuane sing Ketuane Bapak piyayine? Marwoto. Endi piyayine? Lah niku teng. Ayo melasi bate Nggih. ketuane kan nyekeli kurungan Ketuane drama kan ya nggih. kae loh. Jan. Si Ya. dadi kurang ajar ya selesai. Aduh. Iya. Oke. Siap. Iya. Dadi beres. Oke. Ya terutama saya mengucapkan terima kasih matur nuwun datang panjenengan sedaya kang lampun rawuh teng mriki. Saya mengucapkan banyak terima kasih. Monggo nanti kalau ada yang mau ikut atau meramekan mendem-mendem atau monggo yang pecinta ebek saya persilahkan untuk oli gabung kembul, nanti. oli tekembuli kita Boleh nanti setelah Mereka baru buru jere ya. Iya insyaallah. Koprol. Oh jelas. Iya kayak buta glundrung. Tentunya saya mengucapkan ini karena tole-tole mungkin tradisi biasa ebek ya. Jadi cara kasarnya kula ngamen teng mriki nggih. Laisan. Seikhlasipun khususipun nggih sira para bapak ibu sedaya teng mriki. Seikhlasipun syukur 5.000-an. khusus ya Pak. 5.000. Oh nggih Dadi mudah-mudahan. beres. Nggih.
Siap. Oh ya Bu. mengko dadi beres. 100.000. Matur nuwun tentunya ya. Kami sangat-sangat mengucapkan banyak terima kasih. Monggo dari Korwilnya sini kesugihan monggo. Nah, saya ucapkan terima kasih kehadirannya Ibu Korwil nggih. Wah, dadi beres. Oh, keprok. Terima kasih. Dadi ya. beres. Nah, Ya. Iza lah. Ya sekarang dilalah sing nabi nom ya. Ya. Ya bujang kabeh sing nabi Oh, ya. alhamdulillah. Kok Ya. kok bujang ya? Oh, bujang. Oh iya Oh. bulane nyong ngomong bujang kabeh. Iza, sing ngegong gue bujang. Bujang 17 tua. tahun punjule. Iya. Sing ya sindene perawan. Oh, perawan. Mulai tek jejeri. Iya, tentunya. Ah, iya, dadi beres. Kami hadir bujang-bujang ya. Yang perawan. mungkin yang mencantol Nah. monggo. Iya, mbok ana sing nyarel gue sing bonong ya bujang. Iya, iya jelas jelas bujang. Yang ngode Iya, bujang. Iya bujang, bujang ya, ya. Mas. Iya bujang sih ngomong. Oh, Musik ya, eling-eling. Ayo, ini Kulu-kulu tole-tole sudah gade. jadi. Tole-tole sudah jadi, langsung Nah, saja dihibur paling tole-tole. selendro. Monggo. Moh. Nyanyi lah enak.
iku kang dadi asmane. Aduh Mugi mriki kala sekonco sampun ngaturaken laisan utawi tole-tole badhe ngaturaken cantur pamungkas utawi canturan masal. Iya. Lagi monggo para wayang para dalang kula aturi dipun siapaken pirantine kangge ngaturaken tole-tole. Iya monggo. Iya. Ayo manyuri Kang manyuri. Iya. Manyuri yo. Ayo
buta sakira gading pelolok ribane miring wis kesanding titingan kolete maning sambung babar saya wulan penakatan socapane socapane yen aku langit wasalan
maaf ya, ini mungkin nanti waktunya tidak sampai malam. Karena nanti malam kita setelah sholat isya kita lanjut lagi. Jadi saya mohon ya, nanti malam kita lanjut. Jadi untuk sekarang jangan sampai kita sampai maghrib. Oh, tanggung jawab nggih. Nggih, soalnya ngapunten nggih. Mohon di anu nggih, monggo sareng-sareng nggih. Atur nuwun. Yang penting nanti malam kita lanjut, ya, jangan sampai kita sampai maghrib ya. Matur nuwun, monggo sareng-sareng.
Ya, matur nuwun ya kepada semua yang telah hadir.